Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan tanglet napa ingkang panjenengan niki boten semerap selama niki, sehingga panjenengan kepingin semerap, kepingin weruh, kepingin menika. Kula ten mriki ilmune ora usah kepingin. Bersalawatlah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kirimi suratul Al-Fatihah warahwadatul wujud wali-wali Allah ingkang sukses ten ngajenge pundhat tuwuh menika. Mangke panjenengan akan diparingi semerap kapiyambak. Mangke ilmune niki kula sampaiaken dhateng panjenengan, tapi panjenengan pun dipikiraken, mung dipirengaken mawon nggih, karena panjenengan tanglet. Dos pundi wujudipun jin menika? Lah nggih. Niki ingkang jenengan tangletaken wujude. Maka menika kula angsal pengalamanipun diparingi Allah sebagai saksi. Nggih, sebagai saksi. Nggih kula sampaiaken ilmunipun dhateng panjenengan. Wujude jin niku wonten beberapa. Lah niku nggih. Wujud ingkang jin sing wonten kehidupan kali manusia menika bedane pun alamipun jin kali alamipun menungso niku tipis, mungkin bisa dikatakan selai rambut. Nah niku maka jin lek mlebet ten alami menungso nggih niku karena jin niku nggih sakti, nggih saged kados ngoten-ngoten nika. Menungso nggih saged mlebet ten alami jin, tapi mboten perlu niku sesungguhnya menungso. Tapi mangke kiyambak ingkang Allah maringi semerap, termasuk niki ingkang kula sampaiaken. Jin namine sing jin lot niku kehidupane enten kuburan. Beberapa bentuk jin lot itu sebesar botol air mineral niku segini. Ini jin lot bentuknya. Enggak besar enggak besar kayak manusia. Sekecil itu. Tapi juga bisa jadi besar. Lah itu karena juga diperlukan nggih mriku sami kali menungso. Nggih poso, nggih tirakat nggih nika. Sehingga saged mlebet ten alami menungso. Lah niku ten kuburan umum menika ada beberapa jadi pemimpin jin lot itu di situ. Nah niku nggih. Lah jin niku jin lot nggih bentuke kados kruwek-kruwek sing rusuh-rusuh menika. Termasuk jin sing bentuk menungso nggih ten kuburan niku nggih ageng-ageng kados menungso, tapi tidak sesakti jin lot tadi. Mungkin jin yang berbentuk manusia yang di kuburan itu hanya sebatas menjadi khodam-khodamnya para dukun santet. Lah niku nggih, niki ingkang panjenengan tangletaken wujude jin. Lah niku nggih kathah sing boten Islam, maka disyariatkan dhateng Allah hanya jin korim yang di dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok Islam. Nek kita kali panjenengan kula niki nggih proses ki ambek, maka menika enten ajaran nggih salat, nggih poso, nggih tirakat. Lah niku mongke Allah ingkang ngurus sedanten teng lebete awak niki. Lah niku nggih. Lah niku enten malih jin sing bentuke ganteng kados malaikat. Niku jin napa niku nggih jin di zamane Kanjeng, di zamane pun Rasulullah nggih wonten. Di zamane pun para nabi-nabi nggih wonten namine jin napa niku ratune jin. Wanteng. Tadi setiap manusia yang diuji melalui jin niki wau, jin ifrit alhamdulillahirabbil alamin Allah maringi semerap niki wau jin ifrit. Niku diuji melalui jin niku wau nggih termasuk dhek ngaku malaikat. Namine Miftahul Jannah, kuncine surga. Maka banyak orang-orang yang tertipu iman kepada Allah diuji melalui jin aja sudah jatuh. Maka dadose nggih kanuragan, dadose nggih
menika. Nah niku saged auli, saged besar, nggih saged dados napa-napa. Nah niku nggih. Jin apa yang mau Mas Amin? Ya? Nggih, mboten tapi memahami krana nggih niku wau nggih dipireng-pirengaken mawon. Krana panjenengan dereng ngalami mangke lek ngalami nggih semerap piyambak kuncine panjenengan ora usah kepingin kepanggih niki panjenengan ibadah dhateng Allah mawon secara syariat tapi sampean lakoni lebih tibi syariat mangke panjenengan diparingi semerap. Lah niku nggih. Lah niku wujude jin niku kados ngoten. Jin lot niku wau nggih jin nggih supe malih wis nggih. Niku saged ngerubah bentukipun fisike menjadi ngaku-ngaku menjadi malaikat. Tak ada selama kula niki nggih mboten kepingin diparingi semerap tapi Allah ingkang maringi kula mboten enten. Suku jin niku ados bebek. Mboten enten. Jin niku lek mlebu nang alami manusia numpak piring terbang. Lah kok kaya ngene dianggap mursyid. Lah kok kaya ngene dianggap wali. Wali jahiliyah kurofat. Pribumi sebodoh saya ini diberi oleh Allah sampai semerap wujud-wujud jin niku. Kate nggoroi pribumi mentang-mentang innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Moko panjenengan pun gampang nerima omongan sing panjenengan boten ngalami termasuk ten kula boten usah percaya tapi panjenengan kula paringi semerat carane ten mriku boten usah soro-soro cukup panjenengan lampahi napa ingkang disyariataken dhateng Allah melalui Al-Qur'an. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi, berzikirlah, bertasbihlah, beristighfarlah, syahadatlah. Engko Allah ingkang ngatur panjenengan diparingi semerap sedanten menika. Lek ngaos-ngaos wingi menika panjenengan digoro-goroi. Sampai percaya krana enten berbau. Omongane berbau hipnotis, berbau gendam. Niku panjenengan mangke semerap piyambak oh sak benere iki berarti aku biyen digoroi iku. Maka sampaikanlah kepada putra-putripun panjenengan untuk tidak dibohongi oleh mereka-mereka berdarah perilaku jahiliyah. Nggih niku nggih. Mudah mawon niku wau bentuk fisike para jin mboten wonten sing kados ngoten. Namung wonten jin sing ten Indonesia nggih pakaiane ngoten menika kados pribumi Indonesia. Wonten jin sing enten luar negeri mriku termasuk ten negara-negara yang nggih seperti penyanyi rock mereka. Lah niku kula ingkang diparingi waktu kula nglampaaken niku napa niku nggih umroh. Lah niku kula nggih kaget mawon. Kenyataannya hanya bedanya oleh pakaian-pakaian. Indonesia berpakaian nggih semerap. Arabia jinnya nggih berpakaian nggih nika. Lah termasuk panjenengan. Cukuplah untuk melaksanakan apa yang disejarahkan di Indonesia ini. Berbajulah seperti di daerah-daerah panjenengan kiambek nggih. Mboten usah contoh-contoh Indonesia gamisan ngalor ngidul. Mboten adune. Maka menikah niki ilmune wujud jin menika jin ifrit, jin lot dan jin yang berwujud manusia. Sempurnanya seperti apa? Tidak sempurna semua makhluk Allah kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.